Samudra sih Paksama. Wontene dalu kalangan piniji. Kadang-kadang Formosa keparang angan di penyanyi sekawan cacahipun. Ingkang angka sepisan ingkang sisih ler piyambak. Menika bilhanipun Adik Ayu Dani ingkang mijil saking laladan Nusupan Dawung Sambirja. Dani jumeneng. Dani maju. Caket Pak Joko Widodo. Sinambung ingkang angka kalih menika mijil saking laladan Perum Pilang Asri Pilang Sari Indah. Panjenenganipun Adik Ayu Laras Ati Laras jumeneng. Sinambung malih ingkang angka 3 menika mijil saking laladan Purwodadi. Dasar tasih kenya tasih dagangan pisan. Reva. Oke, jeng Reva. Sinambung malih ingkang angka sekawan menika mijil saking laladan Mojorjo Karangmalang Sragen. Prilly jumeneng Prilly. Yaket Mas Supri. Bareng penyanyi angka 4 jumeneng iki Mas Tawuk ling mirsani iki ngisor tekan dhuwur. Kinarya salam pambuka sowanipun kadang-kadang Formosa. Nggih, kepareng katurkan di lumantar swanten sedaya penyanyi. Yuk, Bro.
agungé panuwun ingkang tanpa upami kunjuk sagung para lenggah sagung